Ngapain kok opo? Yuh, Indah ki ndi to sing kok gak nang teko-teko. Lah yo ning ndi ya? Jese ditelepon. Tak telepone yo. Gak diangkat yo. Yo, Indah ki kulino lho mesti molor. Masa dia lali yo. Duh, telat. Duh, salah. Salam sih langsung juga pangalan maksudmu piye nanti tetap rombong piye piye tuh dah karepmu ki lah pengen barang ya ning ndi tak telepon gak kena lah kemarin to cah lagi tangi barang kok ya piye to nek teko mewong ki salam sih aja langsung mangan aku ki lagi tangi rong sarapan wes juga kira saudan kok diajari tata krama tenan cahe dia lho tahu iki kok iso koyo ngono ya wong iki no padahal ning omahe wong lho aturan kudune iki ngowahi kelakuanmu ora koyo ngono kuwi. Kowe ora salah apa? Aku gak ngerasa salah kok lagian mau sing perasaanku ya bener ae. Ada adab, ada akhlak itu beda. Awas hati-hati, ada yang salah paham tentang akhlak. Gak bisa bedakan apa akhlak apa adab itu lain. Kalau adab itu nilai kemuliaan, Aku mau salah deh.